Pun niki hadis niki pun kula niati mulai Ramadan badhe kula ucal notong mriki nggih kula terangno. Hadis ini kan jelas-jelas Allah itu sangat senang kalau hambanya tobat. Bahkan lebih senang dari Kanjeng Nabi bandingane ana wong ning padang pasir yang jauh dari penduduk, jauh dari apa saja, dekne iku sangu unta sak perbekalane. Di situ enggak ada sungai, enggak ada mata air. Padahal untane iki unta andalan tenan. Di situ ada makanan dia, ada napa minuman. Barang digoleki ilang. Goleki ilang wis nganti tok nditi ilang balik neh turu siap-siap mati. Daripada turu ambek mlaku-mlaku kan gak terhormat, mendingan turu mbek napa? Mati mbek napa? Turu. Bareng siap-siap mati tangi turu ontane balik tanpa golek. Wah senenge pol. Mergo ra sida mati ontane ra balik. Lah iku Allah luwih seneng nak roh kawulane tobat. Jadi wong sing tau mesum tobat, tau maling tobat, tau ora bener tobat luwih seneng. Ini saya akan menerangkan masalah ideologinya. Berarti kalau hadis ini sahih dan ahli sunnah semua yakin ini sahih, ulama seluruh dunia nganggap hadis ini apa? Sahih. Berarti keliru paham Islam ekstremis Khawarij yang mengatakan seorang mukmin yang dosa besar otomatis kafir dan tidak ada peluang tobat. Ingat maksudku. Jadi saya akan menjelaskan secara ideologinya, bukan apa nangis-nangisan. Rugen Gus nek swarga kula jas ora. Wis nek ngeloni wong loro. Ora iso kan. Nerlantara wong dosa gedhe. Ora iso. Wah, tetep moh kula ngajak-ngajak Mustofa barang moh goblok ya dosa gedhe padha wae. Pokoke moh. Nyapa-nyapati wis moh. Bismillahirrahmanirrahim. Babun fil haddi ala taubati wal farahi biha. Utawi bab nerangno fil haddi. Ing dalem gegerei utawa mendorong. Mendorong to gegerei ala taubati ing atase tobat. Wal farahi lan seneng biha kelawan taubat. Wal farahi lan seneng biha kelawan taubat. Haddatsani Suwaid bin Sa'id, haddatsana Hafs bin Maisarah, haddatsani Zaid bin Aslam an Abi Shalih an Abi Hurairah. Ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala Allahu azza wa jalla. Qala dawu sapa Allah azza wa jalla. Niki hadis qudsi. Ana inda dzanni abdi bi. Ana uta ingsun iku inda dzanni abdi. Iku menurut keyakinane kawula ingsun. Menurut keyakinane kawula ingsun bi kelawan ingsun. Wa ana uta ingsun ma'hu sertane abdi. Haitsu yadkuruni sekirane iling sapa abdi ni ing ingsun. Wallahi demi Allah, ini ngendikane Kanjeng Nabi. Wallahi demi Allah. Lawahu yaktine uta Allah taala iku afrahu luwih seneng. Lawahu yaktine uta Allah taala iku afrahu luwih seneng. Seneng banget bitaubati abdihi kelawan baline utawi tobaté kawulane Allah. Min ahadikum dibanding salah siji sira kabeh. Ya jitu kang metuki sapa ahad. Metuki dolatahu ing barang ilange akad. Dolatahu ing barang ilange akad. Ola ilang bil falati ana ing ora-ora utawa ing padang pasir utawa ning wis pokoke ning hutan utawa ning mboten daerah sing mboten berpenghuni jelas falat. Wa man tesapane wong takorup sapa man. Nglakoni pendekatan sapa man ilaya maring ingsun sibron kelawan sak jengkal. Takorup tu mongko parek sapa ingsun ilahi maring man biroan klan sazira. Wa man tesapane wong takorup ilaya ziroan. Si pokoke niku zira niku luwih dawa. Takorup tu ilahi baan nggih luwih parek. Wa idza aqbala mengke kula terang. Wa idza aqbala nalikane madhep sapa wong ilaya maring ingsun yamsi khale lumaku. Nak wong madhep aku mlaku, mesti mlaku santai menuju aku. Akbal tu moko madhep ingsun ngendikane Allah. Ilahi maring abdi olehku mlaku olehku menuju uharwilu khale lumayu ingsun. Uharwilu khale lumayu sapa ingsun. Haddatsani Abdul bin Mas'amah bin Qanab al-Qanabi haddatsana al-Mughirah ya'ni bin Abdurrahman An-Nabi Zinat anil A'rad an-Nabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawa asyaddu farahan bi taubati ahadikum. Yektene utawa asyaddu luwih banget apane farahan bungae bi taubati ahadikum kelawan tobaté salah siji sira kabeh. Min ahadikum dibanding salah sijine sira kabeh bidolatihi lan unta sing ilang utawa sarana prasarana ilangi ahad idza wajadaha nalikane metu sapa ahad ha ing dolah. Wa hadatsana Muhammad bin Rafi hadatsana Abdur Razzaq hadatsana Ma'mar an Hammam bin Nabi an-Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana. Hadatsana Utsman bin Abi Syaibah Ishaq bin Ibrahim bin Utsman qala Ishaq akhbarana qala Utsman hadatsana Jarir anil Amas an Umar bin Umar anil Haris bin Suwaid qala dakhaltu ala Abdillah a'uduhu.
Nili ingsun hu Abdullah wa ta Abdul maridun lara fa hadatsana bi haditsen mongko nyritani hadis sapa Abdullah ning ingsun bi haditsen kelan hadis loro hadisan an-nafsi wa hadisan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qol sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lawahu yaktini ta Allah wa asyad iku luwih banget apane farokan senenge bitaubati abdihi kelan tobaté kaulane Allah al mukmini kang mukmin min rajulin dibanding wong lanang fi ardin ing dalam bumi dawiyatin kang banget tanduse banget aduwe ke penduduk muhlikatin ingkang membunuh ingkang rusak ora ana tanaman ora ana minuman ora ana sungai pokoke bayangno Sahara ke padang pasir Sahara ora ana minuman ora ana buah-buahan macam-macam sing ilang kendaraane to mahu sertane wong rohilatuhu te kendaraane wong sing aleha kang ngatasi rohilah cara riyen nggih unta sak bekale to amuhu te panganane wong wasyarabulan minumane wong Panama mongko turu sapa wong keturon faste kodho mongko tangi sapa wong toh wako dapat hale teman-teman ilang apa rohilah Fatola bah mongko goleki sapa wong ha ing nakoh to ha ing rohilah hatta adrakahul atas sigo metuki hu ing wong apa al atas sapa ngelak Sumakola mongko nuli ngucap sapa wong ketika goleki ontane ra ketemu nganti ngelak arjiu bali ingsun ila makani maring tempat ingsun alladhi yo makan kuntu kang ana sapa ingsun fi ing dalem makan Fa ana mongko turu sapa ingsun hatta amuta sing mati sapa ingsun. Fawadu amangka nyelehno sapa wong rok sawu ing sirahe wong ala saidi ing atase napa? Niki lho jenenge said oh karo mriki napa? Lengen. Turu tanpa bantalan lengen ing atase lengene wong liamuta sapa mati sapa wong siap-siap mati wong putus asa. Pasti kodo mongko tangi sapa wong. Lah ketika siap-siap mati dene tangi wa indahu mendadak ana ing sandinge wong rohilatu te kendaraane wong Wale halan iku ngatasi rohilah je uta zaduhu te perbekalane wong wa amu lan panganane wong wa syarabulan ngombene wong. Lha ngendikane Kanjeng Nabi sing duwe Islam niku maksud Kanjeng Nabi fa wa hu mongko te Allah asad duwe banget apane farokan napa bungae bitau batil abdil mukmin kelan tobaté kawula sing mukmin min hada dibanding ikilah wong sing wis meh mati siap-siap mati jebule perbekalane ketemu. Iku Allah luwih seneng meneh nak ana kawulane napa tobat dira halatihi kira silatihi lan kendaraane wong wajadi lan sangune wong pun iki hadis niki pun kula niati mulai Ramadan badhe kula ucal notong mriki kula terangno kula tunggal nerangno masalah sanad nomor 2 masalah ideologi masalah firqah terus sing ketiga mbak nembe nerangno tobat ya tobat meh mati barang pun ngaten nggih Dados semenjak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku era 600-an 10 Masehi. Ya sekitar 600 tahun yang lalu. Saniki tahun pinten? 2000 pinten? 11. Saniki nak Masehi ini. Miladiah napa? Hijriah tahun pinten? 1432. Nggih sekitar. Niki urung ana tenan. Kula nu berkali-kali ngajar di sini itu Bukhari dan Muslim. Bukhari dan Muslim itu hidup di era sekitar abad 202 Hijriah, berarti sekitar tahun kalian Imam Syafi'i itu sekitar kacak 16 tahun. Terus rata-rata Imam Bukhari, Imam Muslim itu lebih tua Imam Syafi'i pinten 16 tahun. Dan Imam Syafi'i ini lahirnya tahun 150, kabudute 200 sekawan. Ini sami-sami menangi Imam Waqi' bin Jarrah. Niku guru besar Imam Syafi'i, dia guru besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Buat ini nanti kaitannya nanti dengan ideologi zaman itu. Itu kenapa Imam Bukhari kemudian dinobatkan oleh ulama seluruh dunia, termasuk tentang Uzbek, tentang Afrika, termasuk Indonesia, Asia. Asahul kutub ba'da kitabillah. Niku Bukhari kalan apa Muslim. Itu karena di masa fatrah antara periode sahabat. Ini ku periode Ali. Ali niku periodenya sudah kacau karena Ali perang kalian pinter Muawiyah. Pembela Ali itu berlebihan meriwayatkan hadis. Meriwayatkan hadis yang mendewa-dewakan Ali Rasul. Maksudnya sampai nopo berlebihan. Jika Muawiyah itu serau nabune blas. Kamane mesti salah, mesti nopo? Kelompoknya Muawiyah juga mendewa-dewakan hadis. Di mana seakan-akan Muawiyah lah yang paling sah bertakhta. Sehingga terus hadis itu campur aduk. Sebagian yo bener ana sanate, sebagian dia diskriminasi, sebagian dia pecundang artinya mau nggo justifikasi cara sakniki nggih dalil.
Sebagian itu salah wajah tasbih. Salah wajah apa? Mane kula mun kondo bojo kula omong. Pokoke jeneng bojoku tak omong kowe kudu siap-siap aku orang arah dadi gede yo. Pokoke mulya ngene kenemenan. Muga-muga santriku ya rada bubar sithik-sithik, gedhe sithik-sithik iku tenang kula niku. Karena akan bahaya bagi agama kalau orang itu menjadi absolut. Mana kan Mustafa juga kalau ngomong gue khusnudon aku susah loh, itu tuh sudon sithik-sithik. Cuma kena sudon atau hisab ya. Nah sudon ana hisabe, nah khusnudon berlebihan absolut itu yo oh ya ora bener. Lah piye sing apik piye? Wis mikir urip ora bener, mikir dhewe anak bojo menapa? Mikir aku bareng lho apa. Aku jelas ahli swarga. Jangan bermukmin ahli napa? Yo kowe barang ahli swarga. Mbok dibatal apa ora urusane pangeran. Saiki jek ahli napa? Swarga pas ngaji, kok bar ngaji umat meneh ahli neraka. Engko ahli swarga meneh kan ya ora masalah. Mun kula critane ini. Lah Rasulullah piyambak zaman Sugeng ini kemudian tuh ulama-ulama itu ada yang mimpi, ulama-ulama wali itu ada yang mimpi. Rasulullah itu tindakan setiap jengkal saking tipak jelamaane Rasulullah niku diinjek Imam Bukhari. Jadi misalnya Imam Rasulullah itu melangkah itu kan mesti wonten bekas. Nggih, anggap mawon kan wonten bekas jelamaane Rasulullah itu mesti diinjek sinten? Di Bukhari itu sampai beberapa kali. Jadi selain beliau sudah ulama kaliber, itu wali-wali saat itu mimpinya begitu semua. Terus ditanya Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa Imam Bukhari itu mengikuti Anda dan langkahnya Imam Bukhari itu tepat tipael napa? Cara sini sikil bocah lucu lho. Kifat malah ra iso ngifat wong pati kok. Sukune jenengan. Nak miso pinter. Cuma kiai miso ora pantes. Nak kula sik miso. Cuma ya tak alus ramne kagakane tapi cangkemmu dadi. Kok miso itu warisane Nabi, jadi akhlak itu warisane Nabi, miso itu warisane Nabi. Cuma kiai marisi miso itu rawani. Sajane Nabi nak mangkel mbek wong biasa meneh wae lak wae hak. Wae laku cilaka sira wae hak napa? Gitu. Kok diterangno ora paham-paham Nabi nggih ngamuk. Misalnya Nabi kok mulang rukin, yo ngamuk tenan. Nak terangno ora paham-paham Nabi itu kok sakilat ku umbuk sik silale mbok ambek anakku. Terangno ora paham. Lho teng Quran misalnya Nabi diriwayatno. Nabi Ibrahim nak pidato ora paham-paham ngamuk. Ufil lakum wa lima ta'buduna napa? Ufil lakum artinya hancur Bu. Jadi nek ora ana cerita pisokane Nabi sinten? Ning ayat ufil lakum wa lima ta'buduna. Ana kula niku miso wae ana sanad, Pak. Sampe ora sanad, sampe ora sanad. Pak. Lah wong mari Nabi tahajud ya ora pati iso. Ini penting kalau terang. Nanti ben sampean roh kualitas hati. Terus Imam Bukhari itu tidak sekedar ngikuti Rasulullah, tapi beliau membawa khirbah. Khirbah itu cara merikin badik, peso kecil kados wae wong Aceh. Niku khirbah napa? Khirbah. Udah fi'an Rasulillah. Beliau begitu itu menangkis setiap justifikasi atau apa saja yang atasnamakan Rasulullah. Terus ditanya Rasulullah, makna itu apa ya Rasulullah? Ini Imam Bukhari, orang yang meriwayatkan hadis saya secara benar, secara sahih. Dan dia yang akan melawan siapa saja yang atasnamakan apa? Saya. Yang atasnamakan apa? Saya, ya lewat riwayat hadis. Semenjak itu lahirlah firqah-firqah besar, tradisi-tradisi besar. Sidik-sidik ngatasnamakan sunnah. Ono sing ngatasnamakan sunnah itu jenggote tok. Mumpun yang ngurus jenggote ngatasnamakan apa? Sunnah. Daripada ngalem kaya kangelan, Mustafa milih jenggote. Padahal pertama Nabi untuk ayat Iqra bismi rabbika urusan ilmu, tak urusan jenggot. Pertama sifat Allah alamal insan malam. Jadi Mustafa itu marisi jenggot, kalau marisi ilmu. Ya ana kelompok sing ekstrim. Misalnya kasus Hizbut Tahrir, kalau di konco kata Hizbut Tahrir, mungkin nyeneng tenan. Nak tenan lho, nak cerita niku tenan. Saking fanatiknya istri-istri Hizbut Tahrir terhadap sunnah Rasul. Ora sing lanang wae iku dikek dia. Selamat mat sudah melakukan sunnah Rasul. Iku tenan hebat tenan, asal tenan lho. Jadi nak sing lanang wae iku teko disambut. Selamat mat telah melakukan sunnah Rasul. Wala ikut tenang. Tenang to ora. Lu iya Pak, ini akidah ini. Tenare. Ora dicita kowe ora bojomu kok ngene. Cerita bojomu tak ngandelah. Iku ya sunah napa? Rasul. Kemudian terus macam-macam.
Lah ini kemudian yang mulai salah tafsir itu adalah Kanjeng Nabi itu suatu saat ada perang. Ini yang hadis sahih tapi kemudian salahnya ada di riwayat tapi di wajah napa tasbih. Teng kesimpulan. Ali niku bin Abi Thalib, nggih. Ali bin sinten Abi Thalib. Abi Thalib bin Abdul Muthalib. Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah, nggih bin Abdul Muthalib. Intine Kanjeng Nabi mbek Ali ku misana. Karena ada satu kondisi perang, di mana di Madinah itu perempuan-perempuan itu istrinya Nabi. Maka secara hukum Islam yang harus nunggui itu keluarga, nggih napa? Keluarga. Dan itu Nabi nunjuk sinten? Ali. Jadi pernah ada satu kejadian perang, Ali itu ramelok. Ali ramelok karena Ali biasanya perang ya melok, biasa jadi panglima perang, so hobine wis perang, mancan mati saya itu bisa dosen. Mati saya perang loh, depan perang dan sebagainya. Niku Ali itu berkali-kali gak pati setuju, gak seneng. Terus wong kok tinggal ramelok perang, ora kaya wong lanang, soe ra gelem. Walhasil itu istri saya ya Ali, yang nunggu harus keluarga. Soalnya Nabi ngendikan macam-macam. Sesuai Nabi ngendikan gini. Sali kira sama melok perang, anggap baik antam ini biman silati Harun min Musa. Anggap baik kowe koyo zaman Harun mbek sinten? Musa. Ini ku ketika Nabi Musa nampa Taurat teng turi Sina, Nabi Harun gak melok. Mergo jaga kau. La wajah tasbih ahli sunnah. Iku pancen wajah tasbih ojo ngenyek ali sebagai koyo satpam, koyo polisi jaga bojone Nabi. Wajah tasbih cara Harun niku ya Nabi. Nak ngono Ali mbek Muhammad padha-padha bar saiki. Dadi wajah tasbih ora kok jaga bojo, tapi padha-padha napa? Nabi. Lah lahirlah kelompok Syiah sing nganggep Ali untuk wah paham iku asal usul. Mulane wong Syiah iku yakin nak kastane Ali niku Nabi Muhammad mergo padha karo Nabi Musa mbek Nabi sinten? Harun. Kanjeng Nabi ngendikane ya nyakang mung ngendikan ana minni biman silati Harun mim Musa. Wis alike ku ora usah melok perang, anggap ae kaya Harun mbek sinten? Musa. Aku iku Musa. Kowe iku napa? Harun. Bar saiki. Ampun nganti kejadian. Ahli sunnah tetap menganggap urusan menjaga istri. Paham ya? Ya sederhana, waktu tasbih ahli sunnah iku napa? Sederhana. Nah, sekin ada tukang jogo nek perkara satpam mbek polisi. Wajah tasbih berlebihan gini ku nak ngono ahli padha-padha napa? Nah, sampai saat ini nah, kenapa saya masih sering baca kitab Bukhari Muslim? Biar sampean tahu kitab yang menurut tradisi ulama itu otentik. Kenapa otentik? Kenapa ini di bab tobat sahabat? Ini saya kalau rapin terang tobat terus sampean nangis wedi akhirat kok wedi pun rokok ora itu tobaté nawi urusane sampean belum swarga neraka ora urusanku. Nah, kalau biasa mawon. Artinya kalau menghadapi akhirat itu luwes pede, sudah siap sekali ya. Ini kata kalau orang bayang tobat, orang bayang kok sampean ora. Apa-apaan. Ngeten lho maksud kula. Hadis ini kan jelas-jelas Allah itu sangat senang kalau hambanya tobat. Bahkan lebih senang dari Kanjeng Nabi bandingannya ana wong ning padang pasir yang jauh dari penduduk, jauh dari apa saja, dekne iku sangu unta tak perbekalan. Di situ enggak ada sungai, enggak ada mata air. Padahal ontane iki unta andalan tenan. Di situ ada makanan dia, ada napa minuman. Bareng digoleki ilang. Goleki ilang wis nganti tok ndi ilang balik neh turu siap-siap mati. Daripada turu ambek mlaku-mlaku kan gak terhormat, mendingan turu mbek napa? Mati mbek napa? Turu. Jadi dekne turun ala saiki, turun siap-siap mati. Bareng siap-siap mati tangi turu ontane balik tanpa golek. Senenge pol. Mergo ra sido mati ontane ora balik. Lah iku Allah luwih seneng nak roh kaulane tobat. Jadi wong sing tau mesum tobat, tau maling tobat, tau ora bener tobat luwih seneng. Ini saya akan menerangkan masalah ideologinya. Berarti kalau hadis ini sahih dan ahli sunnah semua yakin ini sahih, ulama seluruh dunia anggap hadis ini apa? Sahih. Berarti keliru paham Islam ekstremis Khawarij yang mengatakan seorang mukmin yang dosa besar otomatis kafir dan tidak ada peluang tobat. Ingat maksudku. Jadi saya akan menjelaskan secara ideologinya, bukan apa nangis-nangisan. Rugen Gus nek swarga kula jas ora. Kowe nek ngeloni wong loro. Ora iso kowe. Nerlantara wong dosa gedhe. Ora iso. Wah, tetep moh kula ngajak-ngajak Mustofa barang moh goblok ya dosa gedhe padha wae. Pokoke moh. Nyapa-nyapa ati wis moh.
Iku mboten kula pun Mas. Nanti mungkin yang sesi ketiga kula mungkin nerangaken sing masalah tobat nangis. Tapi ini kula nerang masalah ideologi. Ini penting sekali karena sekarang tuh banyak kelompok ekstremis. Mulai zaman Ali itu tragedi Islam tuh oleh orang-orang Islam soleh yang berlebihan. Mulane guru kula namanya Kiai Memun Zubair, bapak kula namanya Kiai Nur Salim itu nak ambek santri khusyuk ora seneng. Pokoke santri khusyuk nemen ora seneng. Mas kadang diajari ngene. Coba sekali-kali jajane warung nak duwe kurang ke utang. Kalau dia jaga tapi ajaran ngono dia jaga. Bapak kula niku riyen ngandani kula. Enteng niku mondok pinter. Yo kok anak mangan tak kandak-kandamu ya sing akeh. Nak duwe kurang ya utang tak sawuri aku agar bapak mesti urip gak usah nyauri tak. Jelas do khusuk nemen-nemen. Mari bento. Bapak itu hanya ringan muni mari bento, tapi guru saya lebih ora sedan mari bento, mari khawarit. Niku lho terangno. Kaum khawarit itu kaum yang perfeksionis. Jadi segalanya harus sempurna. Wong Islam ora oleh tahu dosa, ora oleh tahu mesum, ora tahu. Di wong Islam sing tahu zina kafir. Wong Islam sing tahu mateni wong kafir. Meneh tahu gondol bojone wong kafir. Sing demenan ning gubuk kafir. Ning hotel napa? Kafir. Nerantara bojo kafir. Wong semua dosa iku apa kan? Kafir. Dalile wong khawarit mergo la yazni khina yazni wa huwa mukmin. Wala yasriku sari khina yasrik wa huwa wong zina pas zina ora ngarah mukmin. Wong nyolong pas nyolong ora ngarah. Pokoknya kabeh dosa ndadekno dia keluar dari Islam. Ini rungokno tenan. Saya ndak akan merangkan tobat yang wau swarga neraka mboten. Ini tidak dalam konteks itu. Kemudian apa yang terjadi akhirnya? Ketika mateni wong mukmin dianggap kafir, kejadiannya Ali bin Muawiyah kan perang. Otomatis perang itu saling membunuh. Wong kejadiannya Ali bin Muawiyah napa? Akhirnya wong Khawarij nyakini Ali ku yo kafir, mergo wis mateni kelompok Muawiyah. Muawiyah yo kafir. Panglimane yo kafir pisan. Rupane Amr bin As panglimane sinten? Akhirnya apa? Sidang kaum soleh. Wong Khawarij soleh. Iku Nabi nak nyifati wong yo jenggoten khusuk soleh. Bendina poso nak bengi tahajud. Nak rino ku poso, nak bengi apa? Wes aja jajal Mustafa lekon khusuk seminggu. Rino poso bengi tahajud ora tau jagungan. Rawang jagungan lho. Ning dunyo pisan dintekno go apa? Jagungan. Orang itu soleh seminggu saja itu akan janggal dengan segala ketidakbenaran. Apa meneh maksiat. Wes akeh saiki latihan ae. Kowe latihan nabung, 1 hari 10.000. Nah sing kere 2.000 misale rugen nabung. Budino nabung kok terus suwe roh wong lomo janggal. Dhuwit kok dikek-kekno wong. Mergo dekne nabung. Padha kowe nak poso Ramadan ki soleh pedak Ramadan poso. Iku wong ora poso janggale ra karo. Dunyo pisan ra gelem napa? Poso. Engko misale pas mbok tambahi ben poso dhuwur Quran. Roh poso turu. Sak bulan pisan e poso digo turah. Semakin tambah kesalahan seseorang, semakin janggal terhadap ketidakbenar. Paham? Padha wong sing ahli gizi. Mangan steril, terukur. Nak darah tinggi mangane sak mene, nak ngene sak. Roh mangan apa kok rugen janggal. Kok ndak hati-hati apa ndak takut efek samping. Padahal wong sing kelase kelaparan kok rugen efek sampingnya nek mangan malah mati. Atau mangan keliru lah yang penting urip. Tapi orang yang pakar gizi itu masalah tenan, punya cawe wedok sing engke-engke diet. Wah, mangane diwatur sedemikian. Ngene bojo kula nak pamit diet tak oleh. Ya malah seneng kok aku ngirit ta. Kula diet tangsal Gus, ora trimo oleh malah apik menapa? Ngirit ngono. Tapi yo dia tok, nak sing perawatan kecantikan salon ora oleh mergo iku butuh dhuwit amun. Dia tak agak butuh apa? Lah nak guru tok rayu piye ora apa-apa. Ngaku wong alim ngerti naulali wong. Kabeh wong alim di hobi sinau. Sampe tak critani Imam Sibawa guguan, dia ngono guguan. Sampai diceluk Sibawa, mergo raine kaya apel, luwih halus timbang bojone. Umumnya uang ra alus bojone tapi mbok taruh kendaro. Umumnya uang gini